jimat pengayoman kula. Sang Pandhu Dewayana guru lagi kula. Teka kados mekaten penandang ingkang sinandhang Kunti garwa Paduka. Pepes pengajeng-ajeng kula sirna wawayangan kabagyan kula lajeng kados punting kedah linampahan sinuwun. Wadananira layo kumelku cemrah nyo maratani garwaning sun wong ayu Kunti pun kakang ora maido sepira rusak ing tyasira labet kandhutanira ingkang wis yuswa 7 candra musna tanpa lari. Wong ayu biraten sungkawan ning atinira ayo lumembak marang purbaning Hyang Maha Wenang. Muga-muga ilanging jabang bayi tumuli timbul satemah ing besok mahanani jiwaning atmajanira tetep dadi mustikaning satriya. Ayo bebarengan nguncupake asta meminta nugrahaning Hyang Maha Nasa tansah marpamoring suksma sinuksmaya winah ya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana nalika samun kaya wis pantok pepuntoning tekad riseng kekalih nenggih Sang Nata Agung Astina Prabu Pandhu miwah garwa Dewi Kunti Nalibrata ingkang nyatane wis wewek waja parandene ical tanpa lari dadi sekong subratane satemah ana gara-gara ingkang tumanduk jroning kayiwangan Junggring Saloka nyatlangening kalang iwana gelar pandamun cara tinolir kekonang surem sorotetan padang kasolan pacaring kong
Dewa Sugata marang kang sureng perang. Oh Gong wilahing Mas Tuhuna Sidam sekaring bawana langgeng. Kula nuwun mangke Kakang Narada, Kakang Kaneka Putra. Agenging gara-gara ingkang tumanduk ing Jonggring Salaka sayekti maweh Prabawa. Prasasat anggonjingaken bale Asmarakata. Kadipundi Kakang dene wonten sukma linuwih ingkang manjing wonten ing kasuwargan tumunten damel horking kayiwangan Jonggring Salaka. Wadalah pragendong pak pong bu bolong. Nangka basa kemropyok kari betone. Adi Guru wonten pangandika Kakang. Estunipun malih-malih menapa? Gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayangan Jonggring Salaka ingkang tuwa saking pangaribawanipun sukma luwih ingkang mapan wonten ing kasuwargan kala wau. Sayekti badhe wonten sambung rapetipun kalian ewah-ewahaning jagat. Krana malih-malih menapa? Rikalenggan mangke titah Padukapun Kunti Nalibrata ingkang wewek waja tegesipun garbini pitung candra. Suprandene maweh daya geter ing antariksa inggih labet koncatan punang jejabang ingkang mapan wonten ing guwa garbanipun. Tanasane inggih namung sukma luwih ingkang wekdal dinten mangke manjing wonten ing kayangan. Rene nyatanipun wonten karsa ingkang sinandi. Keketeking raosipun ingkang ulun pribadi dereng saged muningani menggah menapa sedyaning sukma luwih. Mila ingkang mekaten, keparengipun Kakang Sidik pangudal-udal sumadong dawuh Paduka Adi Pramesti. Srana menapa ing kedah kula tindakaken murih wangsuling sukma luwih dhateng Madyapada. Aduh. Kakang Resi Narada, rapi. Ih. Sawetawis kula badhe ngeningaken pandulu. Meminta dhateng pangreksaning bawana. Oh. Hanjara henggeng puspitarum kasiliring samirana amri sekar kadong ngas kandanyo maweh raras renaning driya
Wong wilahing Mas Tunu Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Narada punapi Adi Guru estunipun malih menapa sayekti kawontenaning sukma luwih ingkang mapan wonten ing kayangan Jonggring Saloka ngadi dene badal dhateng kaparenging kodrat ingkang mestenipun kedah tumitis tumitah ing Madyapada kenging menapa wangsul dhateng kadewatan mongko ing sekawit sukma luwih sampun sagah tumedhak mring Madyapada jumujeg wonten kandhutanipun darah Mandura ingkang mekaten Kakang rening nyatanipun mapanipun sukma luwih wonten ing kayangan Kalawawa damel getering swasana mila andika Kakang dawuh dhateng Kaki Sakra kinen nganti Jawata amangsulaken sukma luwih dhateng Madyapada sarta anjajaki menapa menggah werdining tekatipun dene wangsul dhateng kadewatan Dewa Sukata marang kang sureng perang ngudani harum-harum ngendan wing ngawiyat Narada ngepalani Jawata Suka mulat dalah para genjong pak wong Endra kula wonten dawuh wapa kulun jeneng siapa sepidangan pribadi menggah dawuh saka ing Rama kepareng waduk apa kulun nganti kawicaksanan singkirna sukma luwih tantingen apa sedyane lan mung Ngustita tumuli kudu bali Madyapada ing ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit pukulun kang pala tumingal Adi Guru kadipundi Kakang Paduka Yayi sampun kami tegan mesti kewala sukma luwih ingkang gadah pakarti mekaten kala wau tartamtu manut gumiliring mangsa kala wahyaning wekdal ingkang badhe handhatengi jumbuh kalian kawontenaning kodrat inggih mangke menawi Jawata ingkang amangsulaken amadal sumbi ulun pribadi ingkang badhe jumangkah nggih ngaturaken genging panuwun handika Kakang kula aturi ngawat-awati sendika Adi Guru
Widumawur mangawur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butulawara panjriting turangga westi gong wilahing mas tuhuna sidam sekaring bawana langgeng sukma luwe kula wonten pangandika ing ngadhawuh Pukulun apa karyanira sumengko ing guru loka kenging menapa Jawata teka ndadak tetanya ingkang mekaten mongko sedaya ingkang asipat dewa kala wau awas miwah waskita menapa dene wicaksana mesti kewala paduka sampun wuninga greget osi ing manah kula dene mapan wonten ing guru loka sukma luwih sumurupa anggonira dedunung ana ing kayangan mahanani geter ing kayangan hawa panas ingkang datan pantuk panonopan ulun mundi dawuh Sang Hyang Jagat Pratingkah kinen ngelingake kliruning patrapira tumila Balya Madyapada Pukulun menawi kula sampun tampi dawuh ingkang tetela saking Sang Hyang Jagatnata tumunten kula badhe wangsul Madyapada namung menawi anggen kula sowan wonten ing kayangan menika dereng nampi samukawis ingkang sesambetan kalian gesang kula wonten ing Madyapada mangke taunana windanana kula mboten badhe wangsul ulun dikanteni Purbawasesa najan dewa ingkang gegaman bledhek lan guntur kula mboten badhe ajrih Pukulun badhe menapa keparat ora tata sukma luwih mung kari pisan iki kowe bali apa mbajut kula nuwun sewu kula sampun matur ngajeng boten badhe mindha damel rawe-rawe badhe kula rantas malang-malang badhe kula putung ketandangan dening Bathara Indra
panuksmaning jajalanat dicoba guntur geni guntur angin ora monggo pilya Sukma luwih aja kaget ulun Bathara Brama tak obong mleduk wandamu Namit pasang kaliman tabis nabeto ing iloduni dumawing tawang towang linepat ning tulah manu ukulun sawetawis sowanipun Sukma luwih andadosaken getering kayangan diagung pangaksama paduka pukulun Sang Hyang Jagat Giripati. Ya Sukma luwih sayektine ulun ngungun mungguh apa ta karyanira sumengko ing guru loka. Pukulun waleh-waleh menapa ing sekawit kula sampun sagah ngestaken dawuh paduka tumedhak mring Madyapada wonten kandhutanipun Sang Kunti putri linuhur namung pukulun wontenipun kula tumunten wangsul mring kadewan labet paduka rumiyin nate paring dawuh bilih Wisnu binelah panitesipun ing kamangka kula sampun tumedhak ing Madyapada kenging menapa kadang kula ingkang sajuga dereng wonten timbul ing Janaloka estining manah kula kepengin jejekaken adil miwah laras wonten ing bumi parandini menawi Wisnu pinitaya dados reksakaning bawana kenging menapa paduka pukulun mboten netepi dhateng sabda ingkang sampun kawiyos. Milahing Mastuna Sidam sekaring bawana langgeng. Iya. Sayektina aja kliru ing panarka. Kadangira ingkang sajuga tan Matara Lama maneh tumedhak ana ing Praja Mandura. Mula kang saka iku linuwih aja darbi rasa dirgama Sanggurunggi tumuli sira baliya mesakake entasna jagat iki saka penandang padhangna swasaning bumi iki srana hampeking satriya utama. Pukulun esdening manah mekaten mundi dawuh paduka namung keparenga paring sabda utama ingkang lerekipun badhe dados gegaran anggen kula badhe maluya bumi. Sukma linuwih sayektine titah ingkang sampurna ing lair lan uga ing batin mono mung tansah netepi darmaning urip nyarira hayem lan hayem ayem iku tegese tansah ngegungake panarima marang panduming kang maha nasa wondene hayem jejering satriya kudu dadi atek-atek kautamaning bangsa
dadi jejer lajering kautaman mungguing jagat saisine. Mula kang saka iku sukma luwih kaya wis cukup dawuh ulun. Lumareking wanci gumuliring kodrat tumekaning mangsa kala kaya wis anekani. Ulun nekseni bakal uduning Sang Sukma luwih. Muga-muga kanthi hateking satriya tama kang sinalira dening jeneng kita bakal mahanani tentreming Janaloka. Ngaturaken genging panuning kang tanpa pepindhan namung kula gadah panyuwun pukulun. Apa panyuwunira Sukma luwih? Benjang tumapak ing wanci gumiliring kodrat ngantos kukut bawana menika. Kula kaliyan kadang kula ingkang sajuga sampun ngantos ginggang sarambut. Ulun ingkang anakseni. Muga jagat iki tansah tentrem lan rahayu.
Dalah pragenjong Pak Fok. Ayo kaget ya sira Ngger, Pandhu lan sira Kunti ulun Jawa Tengi sithik ngandal-dal ingkang ejawantah. Ih, rawuh paduka pukulun pangabekti kula mugi kunjuk. Rawuh paduka pukulun pangabekti kula katur. Ya. Ya ulun tampa karya Bambang. Dalah. Pandhu bejo kemayangan. Garwamu si Kunti Talibrata nggone wewek waja nyatane wis pulih kaya wingi uni. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami pukulun inggih awit saking pitedah pitulunganing dewa semanten kabagyan ingkang badhe sinandhang dening Kunti pukulun. Iya. Bola-bali ing darah Mandura wong ayu. Mbobot semono candra malah ora katon glombrok ning malah saya ketok ayune. Sampun ngalembono pukulun. Pandhu wonten dawuh pukulun. Bagya dirgahayu kang pinanggya. Ora suwe maneh wanci lek ing ponang jabang bayi pilak langse Mandala Giri. Mengkone jeneng sira bakal peputra Mangkawa ing katresnanira kelawan si Kunti Talibrata. Inggih pukulun. Bejo kemayangan dene Jawata ngudaneni panyuwun kula. Iya. Sumurupa ulun mung kepengin matedhakake dawuh lamun to sejatine wiji luhur ya sang wiji minulya ingkang kinandhut dening si Kunti Talibrata ing besuke bakal dadi tetungguling para satriya. Mekaten bukul ya mong bae wanter pitungkas ulun samangsa wanci lek ing jabang bayi besok paringana tetenger Raden Harjuna.
Anakku nggih Puntadewa kula wonten dawuh Ibu Bratasena. Ana dawuh ngapa Babu Kunti? Arjuna kula wonten dawuh Ibu. Sira wis ngancik diwasa dasar rina wengi mong tansah digulawentah dening Sang Guru Minulya Begawan Durna. Kula Sang Brahmana linangkung ya Sang Guru Minulya Begawan Kumbayana iku priyayi kang mumpuni ngagal mewah alus. Rungokno tuturipun Ibu ya nggih. Inggih Ibu. Yen sira diwulang lan dituturi kelawan panjenengane titenono lan olahan sak matenge, ya ing kono tinemune Saripati kang manjinge dadi kawruh. Wong kang tanpa kawruh kuwi tanpa duwe aji. Wong kang duwe bondo kajen kinaringan, nanging yen tanpa kawruh sepa sepilir sepah samun. Kawruh iku bisa dadi srana nutupi mlarate yen bondo iku kena kanggo nutupi bodhone. Mula kang sapa iku nggen teteken kanthi tekun bisa tekan kasembadan setiamu kula. Ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami Kanjeng Ibu, malah persajan kewala mboten dangu malih Bapa Guru Durna badhe ngawontenaken pandadaring para putra siswa ingkang menika supados saged tegen lan angukur sepinten kawruh ingkang sampun kaparingaken dening Bapa Guru Durna dhateng para putra siswanipun. Kula nyuwun idhi pangestu palilah saking paduka Kanjeng Ibu, mugi saged amayungi murih kasembadaning sedya kula. Wah, ya Babu Kunti. Purnamaning candra iki bakal kawiwitan pandadaring para putra-putra paguron Sukalima. Aku njaluk pangestu Babu Kunti. Semanten ugi ingkang putrapun Permadi, Bu. Iya ya nggih. Ideping tekad tansah mituha dawing Bapa Guru. Ayo tak larapake ana ngersaning Penemban Sukalima kula. Pandhita Karya Wangsit
pindha kumbang hangat saping tawang susah angin ngending gone yang kali engkang kong isining muluh wong mang Hirem kembang popong taratepan rara yungan lunging kadung tumelung manglung kadhuping maruta mondo manggut-manggut asriyen tinulu karya sengsem kang tumingat nuwun mangke dereng sawetawis dang rawuhipun Kanjeng Ratu Jimat wonten ing pertapan Sokalima kula ngaturaken pasegahan panakrami katur paduka Sang Kesuma Dewi. Inggih panemban Jagalingga Murda kula tamping tangan kekalih kinalungaken ing lungaya mugi dados tirta marta anyiram raharjaning gesang kula mboten langkung namung sesanti nderek memuji murih rahayuning para putra-putra siswa penemban. Oh inggih. Kula tampi sanget agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Inggih Kanjeng Ratu Jimat. Sepinten to bombong birawaning manah kula dene paduka sampun kepareng ngirit para putra-putra paduka. Kados mboten kirang prayoga anggen kula nenuntun jiwaning anak-anak kula para Pandhawa ingkang mekaten kula ugi ngaturaken panuwun dene sampun tinuntun jiwanipun yoga kula tumuju dhateng kautamen penemban. Nuwun inggih menika sampun dados kewajiban kula. Bratasena kowe padha becik ngger. Ya Bapak Guru Turna pamuji murahayu. Permadilan kusira Puntadewa prayogakna ya ngger. Inggih penemban. Kula nuwun sewu wangsul dhateng paduka Kanjeng Ratu Kunti. Wonten kepareng ingkang kados pundi dene sumengka rawuh paduka? Nuwun inggih. Sewu kalepatan tadah wadana penemban. Suwan kula tanpa paliwara ngantos damel kejoting penggalih. Mboten dadosaken sabab menapa. Lajeng kepareng paduka tumunten paringa dawuh. Wigatos sing sowan kula kejawi kula kepengin martuwi karaharjan sing ngandika
ingkang angka kalih kula nedya ngaturaken panarimah ingkang tanpa upami. Dene Pandhawa sampun nami pinten-pinten kawruh agal miwah lembat saking paduka Sang Maha Guru. Jaya kawijayan guna kasantikan kawruh kebatosan ngantos dumugi nggayuh sampurning loya panembahan kula mboten saged ngaturaken pisungsung menapa-menapa kejawi namung atur panuwun ingkang tanpa pepindhan kanthi pamuji mugi-mugi kesaenan jingandika wau pikantuk opi wales ingkang matikel-tikel saking wilasan ingkang maha wenang penemban. Somalole somanti mlek guduk manyar-manyar. Kanjeng Ratu Kunthi, kula wonten dawuh. Ngaturaken dawah sami-sami kewa jer sedaya kala wau tetela sampun dados jejiban kula. Jejering guru kula mboten badhe pilih kasih, kula mboten badhe mban cindhe mban siladan. Sedaya para putra, sedaya para murid, sedaya para siswa kula gulawentah sak sae-saenipun murih sagetipun pinter. Namung sejatosipun sedaya kala wau jebul namung gumantung dhateng muridipun piyambak. Najan kula wulang kados menapa menawi piyambakipun boten migatosaken lan boten nindakaken wulanging guru, inggih boten badhe saged tumanja menapa-menapa. Ingkang menika Kanjeng Ratu, kula namung sakdermi dados lelantaran nenuntun dhateng para putra-putra Paduka Pandhawa. Dene dumados ing gegayuhan muhung gumantung dhateng tetekuning para putra siswa anggenipun sami ajar sami sinau wonten ing paguron Sokalima. Kula nuwun inggih malah sowan kula ngriki dinten menika kula kepengin badhe ngestreni lan badhe mengestoni anak kula Pandhawa anggenipun badhe nderek ngayahi pendadaran penemban ingkang boten dangu malih jingandika badhe ngawontenaken pandadaring para putra siswa penemban. Oh inggih. Kula nderek bingah dene Paduka Sang Dewi kepareng badhe nyengkuyung mengestoni dhateng para putra-putra. Namung mugi datosna ing kawuningan. Pendadaraning para putra siswa menika mangke namung mujudaken gladi resik. Wigatos badhe kula kangge nitik sepinten wae kesagetanipun para putra siswa setunggalipun. Mila mboten kula namekaken tetandingan. Nanging namung pendadaran kewala. Nuwun inggih. Bratasena, Durna guruku napa? Kowe klebu muridku sing tak tresnani, Ngger. Mula tak jaluk terusna nggonmu nindakake kabeh piwulangku aja nganti kendho tekadmu. Aja nganti nglokro sedyamu, Bratasena. Iya, ngestokke dawuhe Bapa Guru Durna. Muga-muga aku bisa kasembatan jroning pendadaran iki. Janaka kula wonten dawuh penemban. Kowe yang ngono, mumpung kowe isih enom, isih amba jangkahmu, isih adoh laku jantramu. Gunakna wektu sing saapi-apike. Isih ana wektu nommu kanthi sengkutmu ditambahing pangerti nggayuh uwing kawruh. Perlune besok yen ta kowe wis jumeneng dadi satriyaning praja, mengkono wis ora kuciwing samu barang. Jalaran cara-carane wong lelungan mono sangune wis pepak, sangune wis jangkep. Inggih ngestaken dawuh Bapa Guru. Pawitane wong meguru mono mung ana 5. Inggih kados pundi? 1 gemi marang piwulanging guru. Ingkang angka 2 ngestokke dawuhing guru. Ping 3 nyingkiri pepacuh. Kaping 4 aja bombong nek dialem, aja serik nek diwada. Inggih. Kanepe kaping 5 aja iren-meren marang sak pepadaning murid. Kuwi pawitane wong Purwita. Permadi inggih ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa. Kanjeng Ratu Kunthi, kula wonten dawuh penemban. Gandeng sampun dungkap titi mangsa pendadaran kawiwitan mila kula suwanggaaken anggen Paduka badhe paring pangestu dhateng para putra Paduka. Inggih penemban, mboten langkung kula daya-daya badhe nyuwun pangestunipun penemban Kumbayana mugi-mugi anak-anak kula saged manggih jaya penemban. Sesaking kono magawe gelar ora nang kono gawe gelar
Mboten langkung kula manggarek memuji dhateng pangasan Gusti Ing Maha Nasa. Mugi-mugi anak-anak kula para Pandhawa tansah manggih karahayon Sang Ratu Cimat. Anut lakune Kurawa ing nguni patine Sang Bimanyu kena ing citra tandya Sang Setyaki madeg kang ngambil sanjata sarusa mentang langkap gya pinanah Sirna marga layuan ning arona nganggono Kakang Penemban Durna aja kaget aku ingkang kewapta Kakang Penemban. Iya. Wah, tamuku kok ndelidir. Dek mau Kanjeng Ratu Kunti sak putrane saiki adicuni karo Raden Kurupati, Raden Dursasana.
pancen tak titeni janji wayah unggah-unggahan murid ngene iki mesti akeh guru sing nampa daya. Katuran kasugengan Rawi Adyarya. Iya ya Kakang Penemban taklimku katur. Iya ya tak tampa tiba padha-padha. Anak Mas Raden Kurupati sami raharja nggih. Inggih Bapa Penemban. Niskala sowan kula manggih harahayu mboten langkung. Pangabektinipun ingkang putra mugi kunjuk wonten ngarsa jengandika Bapa Guru Durna. Oh inggih kula tampi nggih. Dursasana padha becik. Inggih Bapa. Mboten langkung pangabekti kula kadula. Iya ya nggih Dursasana tak tampa. Dyarya apa Kakang Penemban? Janur gunung kadingaren barengi bakal tumapak ing pendadaran putra siswa Sukalima. Siadi rawuh mrene ana wigati apa, Di? Kakang Penemban. Sowanku mrene iki ingkang sepisan kepengin mertui karaharjane Kakang Durna sak kulawarga. Dening kang angka loro sowanku iki dapur mundi dawuh timbalan ingkang sinuwun ngestina Kakang Prabu Destarata. Kinen maringake tandha tarima kasih marang panjenengan. Wakne Gondel wis kepareng gula wentah lahir batine anak-anak Kurawa. Lan dina iki ingkang sinuwun kepareng paring pangestu marang pendadaring para putra siswa, muga-muga lulus niring sambekala ya Kakang. Waduh. Beja kemayangan uripku dene entuk nugraha puja pangestu saka ingkang sinuwun Prabu Destarata. Ora liwat aku uga ngaturake panuwun marang panjenengane ya, Di. Iya Kakang. Mengko bakal tak aturake. Kejaba saka kuwi wakne sowanku mrene iki ndikake maringake ganjaran wujud Mas Picis Rajabrana. Serasran judang cacah 100 ingkang isi rerampadan sak pepake kabeh mau peparing saka ingkang sinuwun diparingake marang Kakang Begawan Druna. Tampanen ya Wakne. Adalah. Pancene ngono mbok ya wis ora susah dadak nganggo kaya ngono barang. Kok dadak nggawa oleh-oleh barang. Mengko deloke sing padha ora ngerti mundak diarani aku iki guru sing kokean milik. Mengko sak temene Durna madeg dadi guru iki mung mligi netepi wajib, Di. Kewajibanku mung minterke murid, yen muridku wis pinter ya wis. Perkara panguripanku wis ana sing menggalih dhewe. Ya kuwi Kakang Begawan Bisma. Sebab aku nggula wentah para putra siswa Pandhawa karo Kurawa iki awit saka pamundhute sedulurku tunggal guru, ya kuwi Kakang Begawan Dewabrata. Mula prayogane jodang-jodang ingkang isi panganan, rampadan lan busana ingkang dientah kuwi gawanen Bali ya, Di. Mengko ndak ngelek-eleki jenengku ya, Di. Kakang Penemban, piye, Di? Mbok ya ora susah nulak rejeki. Pisungsung iki mau kabeh mung mujudake rasa panarimane kang sinuwun marang panjenengan. Saka bunga-bungae dene putra-putrane wis tok wulang ngaji Jaya Kawijayan nganti padha pinter. Iki ora mengku surasa apa-apa mung kejaba tandha tresna. Mula aja ditulak ya Kakang, ndak gelo penggali ingkang sinuwun. Ngono dicuni. Iya Kakang Penemban. Ya nek pancen ngono sing dikersakake ingkang sinuwun, aku mung sak derma nampa. Ning wanti-wanti welingku ya, Di, bab iki aja dibiwarake menyang sapa wae. Mengko mundak disenggo, aku iki guru sing seneng nampa reruba. Aja kuwatir bab iki kabeh wis aku. Ora ana wong kang padha ngerti kejaba mung kula warga dhewe ya, Kakang. Ya mung ngene Kakang Penemban. Jroning pendadaran iki mengko nek bisa anakmu lulusna. Perlune dimen aja nglingsemi Kakang Prabu Destarata. Piye Kakang? Aku wis krasa wit mau aku. Mula kok nggawa gejang diwadahi bronjong mesti sugih milik kowe sing kuwi.
Lah eneng kene iki lho sing aku ora seneng ana kene iki. Jebul tinemune reruba bandha donya iki mung arep nggo jontret atiku supaya nglulusake para Kurawa. Wah, Cuni. Kowe kuwi jenenge ora murni, ora mulus. Si Adi kuwi rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Ngajari aku supaya tumindak kang ora jujur. Ngerti ya sing kuni. Suwijining guru mono wis mangan sumpah yen mulang ya kudu adil, yen menehi biji menyang para siswane ya kudu sing sakmestine. Murid sing sregep lan gathekan kudu dibiji dhuwur, dene sing keset tur dasare nyepelekke menyang dawing guru kudu diwenehi biji sing sithik. Sing lulus ya kudu tak lulusake, dene sing durung lulus kudu mbaleni. Kuwi jenenge adil. Dadi ora kena kok njur merga kok wenehi pisungsung reruba warna-warna, pancene ora lulus terus tak lulusake. Kuwi ora kena ya, Di. Aku moh yen kok ajari sing lar saka adeking kautaman lan kejujuran. Wakne, piye? Kabeh dawuhmu mau pancen bener. Ning si Kakang kuwi kudu eling. Elinga yen kowe kuwi guru, ning najan to guru nanging rak ya menungsa. Menungsa kuwi butuh sandang pangan, butuh penguripan. Pedah apa ngrungkepi kautaman nek uripe kurang. Sing dirembug guru kuwi mung kautaman karo kautaman. Ning endi to nyatane jagat iki sing utama sing kepiye? Luwih becik rada menceng sithik ning cukup samubarane. Omah gedhe duwit akeh mangan enak nyandang utuh awake waras bojone ayu. Ya bola-bali gunemanke nek karo mekelar. Sing mbok rembug kok mung perkara kadonyan dicuni. Wah sing ngene Di. Perkara aku mbok paringi redana, ruba, mangsa bodho, kuwi karepmu dudu karepku. Ning perkara pendadaran iki mengko aku tetep ngadeg jejeg dadi guru sejati. Sing tak anggap lulus bakal tak lulusake kosok baline. Sing durung gaduk kabisane bakal tak dawuhi mbaleni sinau setahun meneh. Ewa dene bab iki gawe gelaning atimu ya mangsa bodho. Aku ora bakal kengguh dening pekewo, ora niat kembo dening pamiluta. Malah aku meling marang Si Adi, nggonmu nggula wentah anak-anakmu para sata Kurawa. Aja kok lambari watak selingkuh lan demen metenah, ngrenah cilik lara gedhe tekaning pati. Ngelingono, Kurawa mono ibarate dluwang putih, mung gumantung sing nulisi. Nek ditulisi sing becik surasane apik diwaca penak. Ning Kurawaku upama dluwang putih, mbok orek-orek, mbok tulisi surasane elek, mula sing maca kuwi bunek ngono. Ya wis sak karepmu nggonmu ngendika bakune tekaku mrene mung masrahke anak-anakku Kurawa. Piye supaya jroning pendadaran mengko padha lulus. Lulus lan ora kuwi gumantung ana bocahe dhewe-dhewe lan pamerdi pambudidayane dhewe-dhewe. Tak kira wis cukup semene tuturku daya-daya aku njaluk pamit tata-tata ngestreni pendadaran. Ora liwat amung pamujine Kakang Penemban Durna wae kang tak jaluk muga-muga nyembadaya kekuatan marang anak.